mau lo ngereng di ngono tak goleki nyono nyaine kok malah mbok kene karo wedokan iku lho. Aku gawe aku, aku gawe. Aku gawe. Nek iku ape mbok gawe sing nomor piro, Pak? Ya ngene lho. Kowe iki aja sujara dhisik. Iki sing jenenge cepet iki mau tak pek anak angkat karo ngono. Oh ngono, dene aku rek sadana. Iya, mergo kowe iki. Heeh. Kowe mbok pek anak. Iya, pek anak. Kalau dia undangnya sampai jalan itu kan boneka itu semua. Anjir. Lah wis tak pokokno apa urung? Urung yang kuwi anak gimana dilarang dua rusuk kabeh. Ayo mulakno tanggayane kok aja berang-berang. Wis gawe iku sapa? Lah sing bolak-balik kaya kowe. Ayo aku tutup-tutup malam mentong. Iya. Lah iya. Pak. Pak. Iya. Lah niki wonten kalon iki asline iku jenengan apa asli ta, Pak? Ora lanang, ora wadon, ora mangan, ora rumpi. Iki nek didelok saka ndukan lho wedok, bareng lorot-lorot dadi lanang lho. Ana. Lah sing bocah wedok asing. Nggih boten. Iya. Iku marane wae kok cedhut. Lho kan nek dipek anak ngene iki bisa rate nggih sing neko-neko ngoten ah. Ngono ya. Nggih. Kali sing neko. Pak, setunggal meleh apa? Benar. Kurang nek apa sih bocah iki? Kula dewa kan jarane kula kan kok dipek. Heeh. Kira. Nggih, kudune dijalan-jalan meleh lho. Oh, iki deleng tapi kudune jalan sing iso mbok tumpaki. Kowe kudu numpak lho kowe. Mangke lek tak tumpaki ceblok iki. Ora, ya wis dinene Sumana Sumini. Kowe balik sih. Mana sumini ya Allah cintaku. Sumana Sumini. Sumana Sumini. Sumana sumini. Dari boten lanang boten wadon. Ora wadon. Kula sengatane sing. Wis ngancani gak kok karo karo kanca. Nggih, saestu iki ta Bapak Jawa lho iso lho. Ya. Ora lanang, ora wadon. Sing setunggal. Ya wis. Nah, ini balik kali ya. Iya. Joget. Joget ya. Ini joget. Nggih. Joget ya. Loh, Ya ya. ora usah. Iki sampeyan ngadepno asal, aku suwe ya. Nggih, wis Allah Yo boten. kan Mbak Bella sing nyanyi. Aku ya Allah Gusti boten sakit. Ayo, wis balik wae. Lawanan. Balik. Balik. Dengan carane tak kok nih. Nggih. Ayo jangan itu kaya Mas. Yuk. Ayo. Mas di nganu ta Mas? Disambut. Sikat. Dari jalan satu roti, ayo bersama yuk. Allah